ayo ademe bengi iki. Tanpa rikepu janeng ati tangane ati apa riko nonongan cani kari kecico dono kangen kari geronto ati ngarepaken mengi kakang kawe esok demen ati keronto kali ngarepaken sepisan paen riko ngatono majo tawe nang jero impen kari kesiksa dino-dino rupan riko sing leren-leren tekane gudo tekane sing kondur mung ala ya
tresnane tenan ra bisa kumpul. Ngono-ngono salahmu dhewe mlaku dhisik ora ngenteni digawe dhisik lo mas mbok ya mangerteni. Kamu
keringan. Hanggungnya malas, amangga, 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 mangga, angga, mangga, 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 ya mangga, mangga, mangga. Sugeng rawuh ohipun Mbah Lurah. Sore-sore nyelapi pak kutut manggung, arso-arso ngombe ombien na na eta ombien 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 na na manu ekut ata ombien omben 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 om no sang retna ning pia kula lumo
tenan wong bagus yang gitu kan aneh gantas wangi-wangi yang gitu kan kutu
barisan ya. Rasanya ya mas.
bergado ikara payun kusing sabar ya mas ora parlo iki ngono mesarane lali lali yen tresno ra bisa Yo sore,
pasar Nganjuk. Di sana banyak pembelinya, di kota banyak pembelinya, mangkene gandinge kutil, iki gandinge kutil. Matur nuwun dumateng bapak-bapak ingkang sampun nindakaken nyiping wonten sasana lebet. Menika sampun pakurmatan kalau aturaken sepisan pinanipun Pak Biyono, Pak Lurah D
Desa Gampeng. Angka kalih rombongan saking Petung, rombongan pun Pak Sardi. Jangan pun angka tiga, nggih menika rombongan pun Pak Darlan. Sumangga gedhog dipun aturaken Bapak Sumaryetno. Lah iki warok. entok. Hot. Ayo le. Lo. Cha. Se. La. Yut. Cha. Pecha. Otta. Cha. Ot. Om bene ichi. Rembulan nambahi susah hatiku.
Sunda tanepian panembahan Sena Pati yo maaf kepat Bra.